Hasil hari ini, bos. Terus. Posisinya mau muat, lur. Buah. Beli teko bosku. Tah muat iki. Potek iki. Yo kandir atik. Oh. Ya. Wes. Ngomong-ngomong ya lah. Ora. Ngomong apa ya? Peres wilek ditoto. Peres lek ditoto. Engko ning urung ning kulon bengkel. Ceblok Ji, engko Ji. kurang mburi kok mau ngisine. Ada. Engkau kang ari temen buri. Tak apa iki, tak dhewe. Di sini ya. Yo. Ora gue gue. Memang. Cok mulai. Pencet abang. Hasil hari ini, bos. Terus.
Siapa?